Ya waraka dalam bayi Rama, anakku Rama Banadur. Iya. Aku sampai ada dengan kesamaan Rama, wujudnya sampai yang saya mau kayak bengen mani Rama. Ramamu kayak bengen dengan awak cilik Rama. Diles ya. Kentengnya Rama ya. Aneh tapi nyata ya Ndu. Memang ini sejurun yang sejarah, kadang-kadang misteri bisa terjadi. Kayak dini Rama, manusia jadi buta, buta jadi manusia. Iya Rama. Aduh Rama Dewi gila banu seneng birak bunga Rama. Senok bunga. Seneng Rama. Pada bae Rama ga bunga amprok lawan anak semata wayang. Belum purnama Rama dadi roka dina priben rasane Rama. Waduh nok ayu Dewi gila ban. Telung purnama urip ing alam kegelapan. Orang batur urip dewekan ning alas puluh menyawang ampir Rama putus asa Ndu. Memang bakal dipikir-pikir atas amal perbuatane Rama. Karena apa? Rama nentang marin cakra buana. Rama wonge sombong nalika mau takabur kasebut Rama sawijining manusa. Yaiku wong bodoh ngaku pinter ngelawan ning wong cerbon hingga murka cakrabuana aku dikutuk jadi buta Rama. Kawaruana ning Rama langkane Rama ninggalaken Dewi Kilaban senopi Rama ning panggonan Kirama celingak celinguk dewekan bang orang delang sapa-sapa Rama. Dewi kini bane keyung-yung ketuan Rama. Bodo bae no. Senok ya mengkonon Rama ya delangat jongop ning alas dewekan laka batur. Uripe Dewi kila ban kaya laka sing bing-bing Rama. Ya tapi Rama wis dadi menusa Ndu ya. Iya Rama syukur. Maklum ari wong keuripan manusia urip ning alam dunia iku laksana gumpalane mega. Kadang-kadang bisa campur, kadang-kadang ya bisa-bisa. Termasuk aku kawan saliramu nalika mau pisah saiki campur maning. Tapi tulung Rama, aja ninggalaken Dewi Kilaban maning ya Rama. Senok jalukane Rama aja ninggalaken saliramu. Ya Rama. Masih ana tugas sing penting Rama kino. Masih ana tujuan. Ya iya. Apa iku Rama? Tujuan sing utama Rama. Rama pengen teka menghadap cakrabuana. Arep ngambung dampal sikile angucap sabda kulina jalma bahwa aku ora wani kelawan wong Cirebon. Oh, jadi Rama arep ngakui kesalahan ya. Arep jaluk ampura supaya Ramane ora disupatani maning. Supaya aja dikutuk maning. Arep teka mang Cirebon. Aku arep tekaning Cirebon sayang. Ayo Rama bebarengan kelawan Dewi Kilaban Rama. Ayo. Ayo Rama. Aja melu semoga aja meluan. Aja meluan. Aja melu. Rama dewekan Rama. Dewi Kilabannya ditinggal. Ditinggal kene. Ditinggal kene. Warai ya kok. Mongga mongga mongga. Aja nangis. Aja nangis. Mong aja ditinggal Rama melu. Senok sayang beli Rama. Sayang Rama. Melas beli ning Rama. Banget melas ya.
yen sayang yen melas katokaken sayange ning Rama. Rama. Ngomongnya aja nganggo katok. Ngomong apa sih Rama kan? Rama aja katok. Katokaken sayange. Sing maksud katonaken. Ya mengko ngomong. Rong dina. Rama ninggal pulau menyawak tekaning Cirebon balik maning rong dina. Sedina baik si Rama. Sedina mam lakune beli tekano. Jadi orang suwe ninggalaken garamu. Ora bakal suwe. Saliramu meneng ning kene jagah marga satwa. Sing anak ing pulau menyawak iki jadi Rama lu. Wis jadi tempat panggonane Rama. Macan deke Rama. Deke Rama macan ku. Ketek deke Rama. Lutung yang deke Rama. Satuan sing kene deke Rama sian jaga. Konon. Iya. Jadi Dewi Milabane menang ning kene Rama. Ojo khawatir. Rama arep ngupahi peneteg-neteg saliramu supaya sirawani bergaul kelawan satuan-satuan sing ana ning kene. Tung-tung kanggo jaga diri Dewi Kilaban Rama. Ya. Arep cakupai ilmu aji cukup manik supaya kabeh satuan ning kene iki tunduk maring saliramu. Konon Rama. Tangane melumah. Bismillahi Gong Siatr Si Bunder Si Bunder Ter Iku ajian cukup manik lakasin duit cuma Rama. Sampai kaget Rama. Kerasa beli pada kepiah ting gremet ting tresek Rama ku gemeter Rama sebajan ujur. Iya Rama, berarti ilmune Rama wis manjing wis manunggal ya Rama, manunggal kelawan jasadmu. Kira Mama matur kesuwun Dewi Kilaban ngijinaken sampeyan tekamang Cirebon Rama. Saliramu ngati-ati jongak namangkat di Rama nok. Pasti. Kira-kira mangkat selamat teka selamat ya Ndu. Rama uga hati-hati ya Rama ya. Rama bisuwe ya Ndu. Kira-kira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ditinggalaken mani ya Rama. Nembe gak ketemu, nembe gak amprok karo wong tua. Barang wis barengan mani, Dewi Kilabane ditinggalaken mani. Barang anu Dewi Kilabane ning tengah alas dewekan bae. Laka bature arep njeluk-njeluk sampe dening sapa. Biang rupane glendang-glendang barin gemuyu, kenapa sih? Ayo gemuyu. Hari kuen sih. I lagi bersedih kini. Oh, lagi sedih. Nangis. Ayo nangis mau ku. Jadi aku mancing maning banyu matangnya ku. Iya ada mata yuyu. Bersidah nangis ya. Nang apa senoke nangis ya. Ika sih ditinggal ning Rama, ma. Ayo mau ke Ramamu. Rama kan nama. Mm-mm. Wong tuane Dewi Kilaban. Iya. Sampai waras ningan mang. Nang apa sih? Mau neku disupatani ingung Cirebon. Iya. Disupatani jadi rota jenawa mang. Aiku nuingan kini jadi menu samani. Sekini jadi menu samani. Alhamdulillah. Iya. Jadi Dewi Kilabane kongkon jaga alas pulau menyawak jemang. Oh kini alas pulau menyawak ini nok. Barang anu lawas ditinggal ning wong tua mang.
lawas. Jadi ilaban melaku-melaku sampai ke Blansa, iya. Nyusul wong tua, orang mikiri mangan, orang mikiri ini.